wong wayang wong lanang nopo Mas? Cakil. Kok cakil lho Mas? Lho gagah gedhi dhuwur lho cakil iki lho. Ya Arjuna Wah. Oh iya, aku ibarat wong lanang lek wayang Arjuna. Awakmu Dewi Tekartaji. Lek kowe nyawang kancaku sitoke kae apa, Dik? kita terong. Masa buta terong. Lek kowe iso kowe aja ngomong tok. Lah nyapa? Ngelokne ya iso kowe iso golek sing kaya ngene iku lah. Alah. Kowe aja di sini masyarakat Brau lho. Oding. Heeh. Alah. Oding ora nek sak pucuk kukuke. Tenanan. Padahal iki wong Mlepuh kunel ngene. Oding wis ayu. Wis apik. Ning sik sak pucuk kukune. Kowe iso golek. Aja di sini wong ngene lho. Alah ora isin. Yo dibuktene yo. Yo minggir kok. Iya. Nah. Hei. Ah, hei. Ngantori. Piye? Kaya ngono Dik ya Dik, kaya ngono arep jare golek pasangan sing luwih kaya kowe. Lah wong sing teko petinju lho Dik. Piye rasane tak goyang? Mau enak. Tenan lho. Penak tenan to? Ora umum. Lah iya to yo tanggah beda lek karo ngono-ngono kae. Ngono-ngono kuwi biasa. Iki lho, luar biasa. Alah biasa apa? Tanggape awakmu Dik dalane munggah mudhun, munggah turun ning alus. Lah kuwi ya Allah Dik dalane Yo makan luwe dok. hotaku to luwe hotaku aku sego yang dumang kok. Lek oding ngono kuwi wis biasa. Nah, itu biasa. Piye nek kurang. Sing rada anu nek enek neh ora. Lah rada wih. Baleni. Wong aku ning kene. Oh, bisa enggak ya. Pikir roh apa remasamu ki apa kok pikire remasamu pikir Itu pasangan orang gila ya orang. remasamu ngerti apa kok koyo mlayu Wong ini. jereke njaluk goyang apa model nyambek Ya iki kabeh iku bola sing halus koyo Odi Ya, wong iki kabeh iki apapun yang terjadi, semua sudah pilihan pasangan. Lah iya Iki apa yo kowe sing rene? halus. Lho kowe rono. Lah kok rene lah iki jelas romantis lah aku ya. Di Odi
Aku sebulan tidak bertemu denganmu. Aku merindukan kamu mengemii aku di Odin. Mesra ini. Aduh, mikmu manget manis sekali. Kepengen. Iya nah. Ya wes pokoknya. Ora yo mesra. Lah iya dah. Ya. Kowe lek pengen mi yo darene. Dah. Hei. Bocah iki kok akan selopati Mbah Murtali ya. Iya. Masa sih? Kamu jadi kangen aku ya? Sini dong. Iya. Wah, ora apa-apa iki. Ora apa-apa kok Ya yo si mesra Lah iya mlayu. to sing masalah Melayu mersa ngemi. kentos. Mi sini terus. Maju terus. Ayo Mas apa kuwi? Mas duit. Pokoknya aku. Genep 50 ora? Oleh genep oleh diwen aku. Ora genep jalukne. Heeh. Ayo kentos. Digene. Apa? Aja dadok. Aja. Ora nek gaduh wis kuyah ya, Dah. Aja. Pengen kok ora mateni baji kok eneng ya kok. Ora apa-apa. Lah iya. Asamu ke mateni baji ki ya ning undang-undange. Apa ora izin karo bapak? Kapolri ku ya Allah sugeng dalu. Pak polisi. Sugeng dalu. Ya tak omone Pak polisi to. Anu Pak, jenengan beto pistol bener gede mawon. Ya pagak gawa kok ya. Kowe iki ya kancaku. Masamu lah kowe nek aku dipateni para di penjara kowe. Nggih, Pak. Lah iya ta ya aku. Sekitaken nggih, Pak. Mudun-mudun yo percuma. Nggih, sugeng dalu Pak sekitaken. Sekitaken. Salin Pak. Nah, sekitaken. Iya. Urek. Piye kok sitone ora? Ya dikalungi. Oh, iki sing mesra. Karo mi ya. Iya. Pahit mie. Ya ketos. Sini tos mi tos. Duduk nang isor mi ya tos. Iya. Ah. Iya, suka. Ah, ya ngono sungkem. Sungkem karo Yanto. Iya, iya. Iya, Es. yo rame ya comber. Monggo ora Tapi mesra. seger ta? Wong iki sing mesra kaya ngene lho. Piye? Ngateko anu Maharani. Ora iso mesra iki khusus kanggo Maharani. Ya jeneng kono tok ae ben enek jarake. Kene lho sandingku kene lho, Iya. Dik. Aku ki bisa iso bedane arep telo kaspi arep telo Ya, rambat. Bang, ayo. Ya Adi, birunya cintamu membuktikan kepadaku kamu adalah wanita termanis di dunia. Aku kasih kado untukmu Odin. Ketos diterok nih. Nah, ngono ku lotos aku pengen. Adik pengen.
Dik.